modal. Kabar digendong bisa kabar-kabar apa nih sih? Ya kira-kira napa nih? Ya nyonge ora ngerti tuh nyonge ora orang gendong kok. Ya nginjang praktek. Dang kuning. Yang lewat aku kelingan. Loh. Eh, maksudnya podang kuning iki mencok ning gubuk asmara. Kowe iki nek salah kok alasane iki gawe alasan kok. Heeh, kuwi wong akeh kok podange kowe. Heeh. Sarombongan. Ya. Esok awan karang meh podo itu. Ayo. Ki napa tenggubuk mawon? Apa? Tenggubuk nggih kenging. Aja kaya kowe. Tulisin dan ayu-ayu sabane gubuk. Iya. Podang kuning bae wis kepenak aja. Aja pindah ning gubuk. Kula mboten teng gubuk nek kula. Iya aja. Nggih teng pom. Hah? Tuli nek rikan ning pom, iki ana wiyaga sing sabane pom. Napa enten? Ana. Sinten sing sabane? Iye sing bonang penerus kiye. Kene kalasan karo bojone nggawa sandangan Jawa saline ning pom. Lian lindu, lian lindu, lian lian sindu, lian sindu. Lian lindu. Mbak lian nek gelem gawe lindu ya. Ngorekake ya. Pritenan nang pasu. Ora mlebu pirang dina tak takon. Nen? Ora mlebu pirang dina? Seminggu, Pak. Aku ora mlebu kok nganti seminggu ora mlebu iki sedina rong dina kena. Ning aja nganti seminggu ndak ketinggalan pelajaran. Mengke kula nusul. Pelajaran kok disusul? Aku ora kersa seneng sebelum. Metu ana dereng, Pak. Lho. Mah Pak kula kepengin melu pelajaran. Ngopo ora mlebu? Anu Pak sowan simbah. Simbah ngopo? Gadah damel supitan. Sing disupitke simbah. Anu putune simbah, Pak. Ming ora ora ming mbahmu duwe gawe supitane kok ora ora mlebu seminggu seksi konsumsi, Pak. Lho. Sesone nek ora mlebu ora apa-apa ning nganggo layang. Nggih, Pak. Ning Pak Guru kula layangi mboten bales. Pak Guru kuwi rasa perlu bales. Ming pemberitahuan supaya kowe iki ngerti nek guru kowe iki duwe gawe, mbahmu duwe gawe, terus engko pelajaran iki tak susulke. Sesone ora kaya ngono kuwi. Nggih, Pak. Pengen dadi cah pinter? Pengen, Pak. Pengen duwe pangkat, duwe derajat, pengen, Pak. Sinau sing apik, sendika, Pak. Sinau ning omah, ora mlebu ning sinau. Sinau, Pak. Aksara Latin ana pira? Wonten 16, Pak. Apa wae? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Pinter. Aksara Jawa 20, Pak. Apa wae? Ana caraka data sawala pada jayanya moga botengah. Basa Inggrise hujan rain, Pak. Nek deres deres. Kuwi jenenge wong ora tau sinau. Nggih, Pak, nyuwun pangapunten, Pak. Basa Inggris pancen kula rada ora seneng, Pak. Lho. Basa Inggris iki basa internasional, sok bakal kowe nggunakke, sok bakal kowe merlokke basa Inggris. Nek masa kala kowe gareng tekan luar negeri apa ora nggo basa Inggris? Nggih, Pak. Sendika ngestakaken dawuh, Pak. Tapura ning sesuk anggere ora mlebu seminggu neh tutuk sirahmu. Nggih, Pak. Ngestakaken dawuh, Pak. Nganggo layang. Nggih, Pak. Ngagem prangko mboten sakaremu. Nggih, Pak. Bagong. Halo, Pak Guru. Ora mlebu pirang dina? 3 sasi, Pak. Saiki aku tak takon karo kowe, apa memper? Memper, Pak. Ora mlebu kok 3 sasi kok memper iki kepiye? Kowe saiki ngopo kok ora mlebu 3 sasi? Tak takon ngau. Duwe gawe mbahmu? Mboten, Pak. Ana perlu, perono perlu. Mboten, Pak. Perangan ora mlebu kok ngungkuli prei. Nggih, Pak, kula seneng ya, Pak. Lho. Sebabe apa ora mlebu? Anu Pak, seragam kula teles. Haming seragame terus kok ora mlebu 3 sasi. Musim penghujan, Pak. Enggak ada panas babar blas. Mula kula terus kan nganggo napa? Kancane nganggo seragam, kula ora nganggo seragam niku malu, Pak. Trima ora mlebu. Ketinggalan pelajaran. Sinau? Sinau, Pak, murid teladan. Heeh. Aksara Latin ana pira? Kula ngapalke aksara gedrik ya, Pak. Iso ora? Aksara Latin ana pira? 16, Pak. Apa wae? A B C D E F G H I J.
Komik aku set ini apa? Sesok sinau. Sesok apa? Mungkin betul lo? Ya betul sinau. Nggak pak? Ya, aksara Jawa no piro? Rong pula pak? Apa wae? Unine piye? Wingi ketemu kula meneng mawon. Aksara Jawa unine piye? Wingi si aksara ketemu kula meneng mawon. Tonyo wae. Lho. Ki murid kurang ajare kaya ngene karo guru kok wani nonyo ora. Kaya gareng ki mau. 20 pak. Apa wae? Ana caraka. Terus? Terus apa ya? Ana apa ya? Data sawala. Data sawala. Data sawala. Data sawala, Pak. Bar data sawala. Pada jayanya. Pada jayanya. Rada seru. Pada jayanya budek. Pada jayanya budek, Pak. Ah budeke iki rasa. Oh budeke rasa, Pak. Budeke rasa. Cakok goblok iki kaya ngono kok ya ketompo lho. Nyogok, Pak. Oh. Bar padha jayanya. Hei, stil. Terakhir iki mengkar iki lho. Mau apa ta? Kok manggu yo iki ngapa e? Kurang seru e kowe. Apa e? Mau apa ta? Mau apa ta? Mau apa ta? Mau tetangga, Pak. Mau tetangga dengkulmu mlocot yo ora. Apa? Gareng dalem Pak. Kejaba aksara sing tak kandhai karo kowe sing jeneng mata pelajaran kira ana mata pelajaran matematika. Nggih Pak. Kuya kudu tok sinau mergo matematika penting kanggo urip. Iya nggih Pak. Hitung-hitungan mergo wong urip kuwi penuh dengan hitung-hitungan. Leres Pak. Loro ping loro, papat. 6 ping 6, 36. 9 ping 9, 81. Edan cak-cek. 7 ping 3, 21. Selikur sego pitu 14 edan siji udo siji 0. Oh iki utek matematika. Bagong matematika ya belajar. Belajar Pak kula nek dutangi ra tau nyaur. Oh hubungane apa? Ora loro ping loro papat. Wah. Edan cak-cek cacer dan kok. 6 ping 6 papat. Sama bisa papat. Orang kok main papat kabeh iki. Aku ilang itu main tekan papat. Bar papat aku udah ngerti. Ucah kok gobloknya kaya ngono ra. Saya gareng dalam pak. Ono sapi. Nge pak ngertos. Ma. Orang satu nek ge. Sapi isi jiris gane pitung yuto. Nek sapi loro 14 yuto. Modar ora. Sapi telu selikur yuto. Ana duren siji regane 70.000 nek duren loro 120.000. Wetung-wetungan bakal iku ora nek umpama kowe buka usaha ora bakal tuna. Siap. Bagong. Ana duren. Njaluk, Pak. Nggo sikik. Nggo sikik. Iki pertanyaan kok njaluk. Aku kula seneng banget kali duren. Iya, aku ngerti. Aku kowe ya seneng ning iki pertanyaan. Ana duren siji. Nggih, Pak. Regane siji 70.000. Nggih, dituku wong. Nggih, Pak. Sapa sing nuku duren? Iki piye iki pertanyaane iki? Ngerti ora? Mboten ngertos, Pak. Gareng ngerti. Ngertos. Nah, cah pinter. Sapa reng? Tukijan. Nah. Cah pinter. Kowe pas tukijan tuku kuwi neng kono apa? Neng kono aku ngerti kok ya. Oh ya. Kok suwe-suwe kok arep diakali aku. Gareng tak takoni rambutan sekilo regane 6.000 nek rambutan 17 kilo. Waduh angel banget Pak niku Pak. Sing kilohane sithik-sithik mawon. Nek rambutan 3 kilo regane 16.000. Pinter. Bagong rambutan sekilo 18.000. Gusike. Regane 6.000. Nek rambutan sak wit regane gareng iso ora? Saged, Pak. Piro? Oke banget. Lah, iki sinau. Cah sinau iki ngene iki.
ini gentena aja dulu. Gentena biye. Aku tadi guru nih. Oh iya. Kita kok kalahan terus aku harap. Nah, karena murid karena. Kadang maju. Nggih pak. Loh. Guru cengkileng kok iki pak. Wah guru kaya ngono bisa ditokke saka sekolahan gong ora ana apa-apa kok ngepthaki murid-e. Ah tangane gatel. Oh iya. Gareng matematika. Nggih. Ngestokaken dawuh. Gareng matematika. Nggih. 3 miliar. Disudo 2 miliar pira? 1 miliar. Petruk ngati-ati terus. Iya. 3.475. Di poro 4.445. Wah angel banget gong. Wah goblok kowe. Piro? Sidik banget. Iya iya iya. Biji nol. Ngati-hati lho, sekali lagi nol ora munggah. Oh iya. Kok langsung ora munggah. Iki kan langsung ujian terakhir iki. Oh iya. Gareng ngerti bobote Gunung Merapi? Ngertos. Bobote piro? Ora umum. Pinter tenan. Cah cerdas hitung-hitungan. Petro tau weruh kodhok? Ngerti, ngerti aku. Ngerti. Kodhok e nek mlumpat sepisan lompatane sak meter. Nek mlumpat kali jembare 3 meter ping 3 mutar kowe. Skak kowe saiki ping 3. Salah. Siap-siap metu saka sekolahan. Lah kok metu? Wis ora iso jawab kok. Ping pira? Ping pisan. Lho kok ping pisan? Pisan nyemplung banyu blung terus renang ora mlumpat meneh. Oh. Cah kaya ngene kok ya akale pinter ora. Dadi guru ya ora pilih sih, ngono lho. Muridé sing siji dikenai pertanyaan sing gampang, sing siji dikenai pertanyaan sing angel. Pamrimu mung ngarep kowe ngelek-elek karo aku. Heeh. Mengarep dianggep wong goblok, dianggep wong bodoh. Pertanyaan harus sama. Murid A, B, C iki diparingi pertanyaan ya sing padha, ora beda-beda. Ngono, wong pelajarane ya padha, sing diwulangke ya padha. Iya ya. Heeh, dadi guru ku sing apik ora. Oke ne? Oh iya. Oke neng kono bae ora apa-apa kok. Wis, tatanane kleru. Oh iya. Aku kene kok pas. Iya. Ya ming dinggo anu goreng apa praja-praja wong nyatane sowani ning sekolahan. Ha iya. Dinggo nglipur ati ning para apa jenenge iki siswa-siswa. Nek siswa-siswa iki wis do bali wis do turu iki asine cilik-cilik iki sing seneng iki guru-gurune. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Ayo tetembangan sing kepenak terus. Iya. Sore mau isi ana sing durung diaturake. Heeh. Sing klasik dhisik. Ya, sing klasik ya kena. Ngaturke apa? Aku tak nyuwun pambyantune Mbak Ayu Purwalestari sing pancen ya suarane dinggo klasik ya pancen swara klasik. Ha iya. Ayu kok nembang begijikan iki jane ora wangun. Heeh. Suarane iki ya wis swara sinden tenan. Ha iya. Beda karo bojoku ya? Ha iya. Bojoku nek nyinggen suarane blero. Heeh. Mula ora tau takon nyinden. Ha iya. Tau ajar nembang malah aku mumet. Oh. Migren aku langsung ngantuk. Ha iya. Wis rasa nembang nang omah wae nopo dhuwit wis karo dolan aku yo. Heeh. Asa saking tresnaku karo bojo kok. Ha iya. Tau Jawa kae. Heeh. Pokoke aja nganti aku yo ora diujo. Anten ta nang kaya ngono kuwi senengane ora. Ayo Petro gek nembang Petro. Iya Mas Garing aja kesusu Mas Garing. Tak nyuwun sinom parijoto. Aku lagi seneng sinom itu lho. Ya ora apa-apa. Mumpung penggeronge komplit iki. Sing wingi ora menyang siji. Radang tembolok. Apa? Radang tembolok. Tenggorokan kok tembolo. Tenggorokan iki kok iki lho wadah swara iki lho. Kudu ngaso. Oh, iki ya wis nekat iki wong le dawuh doktere kudu ngaso 5 tahun kok. Lah tenan tekor ngaso kok 5 tahun. Yo Mbak Ayu. Pelok ah. Ayo ngrasake pelok. Rasake pelok. Heeh.
Neno, neno, neno. Mangga. Lagi golek artis wedok kae. Syuting karo Mas Rio Condro. Niku tati niku pantes nek dadekke leak. Raine wis entuk mung kari ngekake siung. Ya ora apa-apa. Prastiwi bintange. Wah, mesti apik banget. Idik. Ya. Wis mulai girongane wis mulai rada diperbaharui truk. Iya. Guyub roko nyambut gawe golek kece. Aja kece. Kok kok aja kece ta? Golek kece ora uwi. Ngrungokke ning ora pas kupingmu ora. Ya. Mulai dong ngudi iki. Ngudi ngelmi. Ngudi ngelmi. Ape bakal terus ge dicatet. Ayo. Terus. Apa? Sokorojo yang rapet tok ojo gawe gelo mari tentrem Raharjo. Heeh. Ini hubungane kok napa ya, Dra?
Ya aku dhewe ora ngerti kaya manut sing donggerong. Ya. Enak. Sembah nuwun wajan ya apik iki mau Mbak Ayu Purwalestari sinom parijata ya gareng ini ora sinom loro kutut manggung telu gatik glinding papat jineman ora kambang lima iki apa Kertanyana Kertanyana ngopo ora wangun kowe iki ora wangun nembang kowe ngono iki ora wangun wis tuwa wis ya arep ana sing luwih tuwa sing isih seneng tetembangan model-model anyar iki awake dhewe wis kudu wilahi menet. Menet apane? Menep atine, pikirane men aja nganti grangsang. Ayo. Ayo saiki genti, Truk. Truk. Sing muni truk aja kowe, aku wae. Iya. Arang ya kesusu perpindahane kesusu kok ya, Rek. Heeh. Ayo, sapa sing arep didhawuhi supaya nyekar? Heeh. Sing urung tampil sapa go? Mbak Ika. Oh iya, Mbak Ika Suhesti. Mbak Ika Suhesti. Kebaran lenggah apa jumeneng? Weh. Ika kudu junemeng. Jumeneng kok junemeng ora? Junmeneng. Heeh. Ana dene le dandan mero-mero. Le jarikan sing set le nganggo apa jenenge iki? Kebayak diwangun-wangun kok ming tenguk. Iya. Ayo ik. Gu semangat ya. Ayo. Wah gu semangat. Maksudnya itu tembangan lagi rada keras itu rada semangat. Ayo. Iya iki Arto. Dawi nembang apa? Aku kok kepengen nembang sing cara kuno ya. Iya, sing cara kuno kanca-kanca kira-kira siap ora? Wah, kanca-kanca iki siap. Pokoke dijak nembang cara apa ini kanca-kanca siap. Heeh. Nembang cara kuno sing sing kepiye kira-kira? Ayo, mengenang gandeng iki wis suwe ora dikenang. Heeh. Awak dhewe aja lali labuh labete sing pertama kali nyipta campur sari. Heeh. Mas Mantos Wargi. Ya. Ayo terus nembang cara tembange Mas Mantos. Ayo, ayo. Oke, ra masalah. Awak dhewe ya ora ketang sine kecipratan rezekine panjenengane gawe lagu awak dhewe ya iso mangan mergo saka lagune panjenengane. Ya. Mula kudu eling. Heeh. Dasare pemusike isih ana sing melu awake dhewe Pak Geter Pramuji Widodo kuwi pengaran semen lagune Mas Mantos. Ya. Biyen yo gender yo pinter banget main keyboard yo pinter banget ngedol keyboard yo pintere raja macan. Ayo. Ayo iki kowe kelingan lagu apa iki kira-kira? Kowe yo penyanyi campur sari kudune apa lagune Mas Mantos iki kudune apa? Apa nggih? Sing duet napa dhewe? Sing dhewe sik. Aku mau nek duet aku ora iso nembang. Heeh. Sing dhewe sik apa kira-kira? Ciptaane Pak Mantos. Iya. Dalam rangka mengenang panjenengane kok mesake. Heeh. Apa, Pak? Bengawan sore. Bengawan sore saasate. Ha iya. Apa, Pak? Bingung, Pak. Abi Dik, sida apa ora Dik? Kae ape? Kae duit lho, Ko. Kira-kira iso ora? Aku ora ndek catetane, nek ndek catetane aku iso. Browsing. Mak apa? Browsing. Sapa sing kebelet? Tah nek boso kupinge browsing. Browsing iki maksude goleki ning HP. Takon Mbah Google. Lho. Ya pejet HP-ne titit-titit langsung metu syair. Kuwi mau. Sida ora? Apa judule? Sida ora? Ah, sida. Kapan? Amanot aku. Yo.
Dibel dik, sida apa ora dik. Jawab pijar semaya dik. Aku mengku gelo. Ha. La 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 mula jadi pecet, tanganku sok nritik. Ya. Ning nang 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 ni na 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 ni ni ning nang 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 ni tak tandung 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 ya, mangga di lagu ke ndak ilang kok. Ya, mangga. Saya kepenak tu di rumah ke. Jadi ojo cuman terus tergantung karo gubuk asmara. Iya. Sida apa ora ya temen jotenan. Dedek, sida apa ora dek. Jabi jar semaya kowe cahayu. Noni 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 noni. Wis kok gak bali. Mpun. Wis wis kok. Iya. Wis sida kok. Wis sida. Ya, jan mampi tenan yo. Ah iya, wah temen jotenan. Heeh. Ayo kala-kala kuwi membangkitkan ciptaan-ciptaan para maestro sing wis kundur meneng kasidan jati. Heeh. Ya pancen bener. Saiki wis arang-arang do dirunekke to. Ya, mula kowe karo aku ya aja keset. Didudah meneh. Ya, pancen ya werna-werna. Wah, ayo pirang-pirang puluh cacahe karyane panjenengane. Ya. Kaya karyane Kinarto Sabdo Swargi Pujangga kuwi wis nguripi wong pira wae. Ha iya, nguripi penyanyi pira wae. Anggere muni nembang kelinci ucul kuwi karyane Kinarto Sabdo. Iya, perahu layar karyane panjenengane. Iya. Oh kuwi nganu lho, Truk, apa jenenge? Penting lho. Iya. Ayo, Gong. Yo. Lanjut ya. Iya. Saiki ngaturake Mbak Lian mau nggo Mbak Lian Keri. Anu sapa jenenge? Anu sapa Ganes meneh? Heeh, Ganes. Ya. Ayo Nes. Heeh. Ki guru sejarah SD Kanisius Sengkan kene. Heeh. Ya pancen anu, Pak. Menyumbangkan anu napa jenengan mandi upase, Pak? Napa to? Niki wau Bu Sri WA kula. Piye? Pak Ganes besok jadi olahraga mawon. Heh? Guru olahraga, Pak. Wis apik malahan kowe malah beres ora usah guru sejarah iku wis nganti kendaan sejarah kok. Pendak setu Pak namungan, Pak. Nah, men pendak setuwe malah kepenak to kowe Senin Selasa tekan Jumat iso dodol ning pasar. Lho kok. Anu apa? Jani jenengan ki, Pak. Heeh. Iso nderek wayangan aku pancen butuh sinden-sinden sing kendel kaya kowe kuwi. Heeh. Poture nguri-uri tembang-tembang kuno to, Pak? Heeh, war nembang apa? Ya. Slendro Pak Geter. Lah iya. Slendro biasa nggih, Pak. Lho ya slendro ki biasa kok slendro. Iya, Pak. Iki mung pindah guru olahraga kok saya petuk, saya petuk. Ya ora apa-apa kok ya. Apa? Lindri. Modal. Pancang telung kadi lawu. Jaman biyen nah, ane wiyagaku dorong lahir. Mboten niku ki nggih wangke niku nganu nggih nggih klothekan niku Pak kan iki nembe jaman tembang dolanan anak. Oh. Nembe napa Pak jenengane menggenjot-genjotkan menggenjar-genjarkan dolanan anak. Biasane niku namung diklothekan Pak. Wo, ameng klothekan kok to. Wo, lah ya pinter. Pintere ra jam-jam kanca-kanca nek kon klothekan aja kok. Awak madang diringi klothekan wis iso kok. Ayo, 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 siap-siap kaya. Yuk, dadat
dadi wayang. Adendang tang tang, adendang po po, sapa tanden ning buta ijo. Atak cokot nganggo siyung, nganggo siyung. Untung momenti kerupang. Nanti ku, ribon pak, ribon kurang. Ayo nganggo. Ayo, iki jane glodhekane ora ngerti mandheke. Dadi meng do cenanangan tok. Ya do dadi wayang obrok-obrok-obrok-obrok buta ijo. Tak cokot nganggo siung, siung. Heeh. Tak geget untu pinggir. Oh, nggih, Pak. Kok ampun kowe iki meng apa iki mau? Eh, oke setunggal malih, Pak. Apa? Wes, ayo. Cara kuna. Ngawur. Aku kok aku wis aja kuwi. Talu salah, Pak. Si. Aku aja kuwi aku tratapane. Kok niki apik niki, Pak? Kok muni cem ngono. Aku koyo arep neruske. Yakin niki tenan mboten tenanan, Pak. Coba, coba cem apa ya? Cem payaro. Ayo, Pak. Makananmu. Iki. Ripun. Sip tenan kowe sesuk kowe nek melu aku. Kuwi nyandang nganggo ting slawir ngono kae. Nganggo sendok. Padake sing sendok wae jenenganke lho. Wek, aku nganggo sendok wis ana kowe panci sesuk. Ngene kene iki, Pak. Heeh, dicandali panci-panci harus cempe yarowo. Pakan aku cempe. Niku nggih tembang simbah-simbah riyen to, Pak. Heeh. Ha iki ora dodopeni ngene iki eleke nang kene iki ora sing aku sing kowe apa ora sing mantar-mantar cilik sing nunggang Mas Didik. Pendeliki Mas Didik modar. Mantar-mantar cilik sing nunggang blenek. Ngono kae. Iso ora kowe ayo. Mantar. Nek anak kula mboten montor-montor Pak gak rong tahun. Ya nunggang sepur. Montor. Nunggang sepur kluthuk. Mboten saged nek sik niku Pak. Ha nek sing iso montor anakmu umure piro? Montor montor ili sing nunggang blenek ngantuk liat liur lungguh dek ladek lumak gregep ning tengah kereten. Ampe. Apa jenengan? Kowe malah mbuh aku. Kowe cok dadi nyimpen tembang-tembang cara kuna-kuna ngono kuwi. Ya karang wong iki giri rusi jalmotan kena kinira. Lho malah entuk sinden sing iso nembang cempe. Aku seneng banget. Aku seneng banget gitu. Nek cempe tak lak. Eh? Nek cempe niku ora anak wedhus, Pak. Ha iya, kuwi mau lho tembangmu lho. Ya rowo. Mana? Nggih ning dadi cempe. Apa? Cempo. Oh, cempa ta? Cempa, Pak. Oh, Petro ya kleru ta. Cempe. Lek. Cempo ya rowo. Pakanamu apa ya rowo? Panane none none ne ne na na no jamur apa kendel barat yo iku ra jamuran. Ayo ta paling kok ming jamuran aku paling seneng nganggo kendel barat e terus nguntuk-untuk lemahe didekok nganggo sikut jluk ngono terus duyui. Oh ta ngono ja pake basa jenes-jenes ora apik tenan nyenengake tenan yo eh ya. Saiki genti Mbak Lian. Ah, Mbak Lian ayo. Iki kiye-kiye Presiden saka Kebumen kiye. Iya. Mangga Mbak Lian jumeneng mangga. Ditunggu maring para penggemar saka kulonan ya saka Cilacap, saka Ciberem, saka Cilacap. Ciberem iki ngendi ora?
Omahe Pak Sukri di belum. Iya. Tulisan seragamnya beda Dewi Maning. Nggih niki, Jan. Kenang apa sih? Jane simpun diparingi jadwal niki teng Dek Ayu kula. Pun kula wacat. Terus tak tata niki klambine tek wadhe kresek. Terus pun bleng pun dadi. Terus dikirimi meli teng Mbak Eka. Ujar kula pun tak wacan dhuwur dhewek oh pada. Pada. Lima jam ing setugel kula. Aja setugel setugel. Tuli kulinakno dibablas nasi. Nggih mboten tekan ngisor niku ming setugel tok jebule ngisore beda. Nah, ralah. Rikasi. Ming setugel. Berarti ngisuk maning kudu tekan ngisor niku nggih. Kudu dikabehna. Nggih le maca kudu kabeh tekan ngisor. Iya kaya kowe dadi ora kliru. Tulis disawang ora kepenak maring mata. Ya. Kan jane pada biru-biru api-api krika ijo dhewe kaya kowe. Ya kebae niki biru lah. Untunge Rika kuwi duwe pasuryan ayu dadi ora pati di cacat dening para pamirsa. Iya. Diapura, diapura. Sinden sing wajah apik paling diapura, nek sinden sing kleru wajah elek ya kudu dienehi paukuman. Niki kula mboten dihukum berarti nggih. Ora nyonge hukum, ora nyonge hukum. Isih gedhe pangapura inyong marang Rika aja kuwatir. Tulis saiki Rika kudu ngaturake tetembangan. Nggih, kepripun? Cara apa nyonge manut? Cara apa Banyumasan apa cara ya sepakake nyonge manut marang Rika. Apa? Rika nembang jane apa? Sekali-kali nggih kepengin duet. Maring siapa? Nggih siapa jane sing cocok upamane lah. Maring Wiyaga. Nggih ya kena. Aja. Kok aja kepripun? Wiyaga tuh muni gegeden rumangsa. Nek diajak duet, tuli Wiyaga terus mengko WA Rika terus tangtung ngarep ngapalna alasane ngapalnya syair lagu ning sejatine sana bab sing ora prayoga. Bagong wasis tenan omongane. Aja karo Wiyaga aja. Siji aja karo Wiyaga, loro aja karo dalang. Oh iya. Lho. Mboten kali dalang. Nyong-nyonge ora gelem duet maring sinden. Nyonge kapok. Pau penjenengan duet kali Mbak Eka kok. Iya ya. Iya iya. Masa karo nyong ora? Mosok bar karo Eka karo Rika. Ya ra apa-apa. Aja kaya kowe. Kowe lindri. Kok nendang barang iki ngopo to iki? Bingung aja sing duet sing biasa bae lah kaya kowe sing tetembangane sing biasa bae tuli nyonge seneng maring tembang Rika sing nyong nangis gawer-gawer kaya kowe ya seniki apa seniki suk rebu menang muni suk rebu nana untune kok kemilap kenapane sih napa kae jenenge dibehel. Oh dibehel kapan le ngecor lho dibel kok kapan le ngecor ora dibegel kok dicor wis beres to. Aja ngruruwi wong dikayani iki jenengan tuli dereng ngerti kena apa dereng ya kasihate wong dibegel lho kasihate apa sih ya ana lah garwane mboten dibegel mbok mboten lah ngenjang kan dibehel ibune. Wis tau tuli bojo nyenyong tak kon behel. Kepripun? Tuli bar mangan gudangan ki cangkeme tukul werna-werna. Ana sledri, ana loncang, ana wortel. Cemantel iki. Piye sop kok ning cangkem sih? Iya. Lambine bagus. Ya, mangga. La la la. Biyen inyong isih cilik siki tuli wis gedhi ya iya titresnani
gendong kewer kewer tuli kewer kewer digendong bisa kewer kewer apa nih sih? Ya kira-kira apa nih? Ya nyongi orang ngerti tuli nyongi orang gendong kok. Gini ngenjang praktek. Gendong putrane. Ngesok-ngesok anak inyong ngarep inyong gendong. Lagi kewer-kewer nggih sikile lah. Kewer. Apa? Sikile. Iya ya. Wong sikile ora kena lindang kaya kowe. Rino wangi dipun graji. Hus. Amodar. Kudang dijunjung digeblakna lanti sawah sing jenenge ngudang anak iki dijunjung karo disawang. Anakku ya tak anakku tau lho tak junjung tak kudang tak sawang iki mah girap-girap. Gila ro mataku kaya to. Lah matane iki diciutke. Matamu. Inyong nangis tulung-tulung. Arikane parikane banyu masa tiba napa Mbak Dian? Apa? Napa nggih? Lah apa? Napa boten nenten pamundutan malih niki? Wis ora ana wis jamene padha buruk kabeh. Pedang kuning mawon. Pedang kuning. Yen lewat aku kelingan. Loh. Maksudnya podang kuning iki mencok ning gubuk asmara. Kowe iki nek salah kok alasane iki gawe alasan kok. Heeh kuwi wong wong akeh kok podange kuwi. Sarombongan. Yo. Esok awan karang meh padha itu. Ayo. Nggih napa teng gubuk mawon? Apa? Teng gubuk nggih kenging. Aja kaya kowe. Tulisin den ayu-ayu sabane gubuk. Iya. Podang kuning bae wis kepenak aja. Aja pindah ning gubuk. Kula mboten teng gubuk nek kula. Iya aja. Nggih teng pom. Hah? Tuli nek rikan nang pom, iki ana wiyaga sing sabane pom. Napa enten? Ana. Sinten sing sabane? Iye sing bonang penerus kiye. Kiye nek alasan karo bojone nggawa sandangan Jawa saline nang pom. Nek wingi enten niku kruset streaming sing teng pom. Ya terus turune nang sawah bareng aku. Ya wis ya. Esok awan mangga. Esok awan lengkungan wis ora rasa. Terima kasih.
matur suwun, Mbak. Lian Lindu. Lian Lindu, Lian Lindu, Lian Sindu. Lian Sindu. Lian Lindu. Mbak Lian nek gelem gawe Lindu ya. Gorek kaki ya. Irung kok diambung ora. Ora ana apa-apa kok irung kok disosrep. Seneng gak kure irunge gareng? Ha seneng ya dirabeni. Tonyo ye. Bagong yang rupa apa-apa dulu kekerasan yang digunakan Reng, apa? Kok malah sekolah tak sawang kok bapak kok malah ngadep karo Ndoro Kresna, Ndoro Janoko mongko tak sawang kok pasuryanin disini Ndoro Wati karo Ndoro Janoko kok serius men serius piye maksudnya, kok ya wigati banget loh bapak kok nganti alisin jengkerut-jengkerut wah ya ora member truk wong jarak 200 meter luwe kok weruh alis bareng. Kowe iki mongko wis tuwa kok kaya cetomen mripatmu. Hai minggu alasan supaya ndang sebo. Oh ya ya. Suwan ngersani bapak yo. Yo diaturake yo. Janeng yaning taloko katilanget ing om. Mambang pantep pasulan upamaneka lintang sritenan nang pasir.